kita berharap nanti setelah kita melaksanakan bersih desa ini, dampaknya membuat diri kita pribadi ini lebih baik. Dan tentunya dengan kita melaksanakan sedekah di Punden Stono Gendir ini, kita berharap, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar yang babat desa, babat dusun nggih, Stono Gendir itu dipunten sedaya kelebatan pun, dipuntami sedaya amal pun, dan pun dipanggenaken panggenan ingkang sae mengkahipun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin niku sekedik yang sakit kalau aturakan, monggo sami mawas diri, waspada, kalih tambah sabar. Ngeten nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Ngeten kirang langkung nyuwun pangapunten, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahi syukur. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahilhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد آمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله Sadiqul wa'dil amin. Ya qawiyu ya matin. Ya qawiyu ya matin. Ya qawiyu ya matin. Irfina sarad dalimin. Ya qawiyu wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam rahayu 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 sahibun mati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ingkang Mulya, Ingkang kula hormati, dumateng para bapak pejabat setempat sedayanipun, ingkang kula hormati, saha dumateng para rawuh sedaya, ingkang kula hormati. Bismillah, alhamdulillah, kita sesarengan muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala. Kanthi waosan syukur kita monggo sesarengan kita niati kanthi waosan alhamdulillah puasa Gusti Kang Maha Linuwih, Gusti Kang Maha Welas saha sih Gusti Kang Maha Suci, Gusti Kang Maha Luhur, Gusti Kang Maha Wicaksana. Yuh mugi tansah nglumunturna kanugrahanipun dhateng warga masyarakat Dusun Kajuran sedayanipun wilujeng sang ajeng sak pawinggihipun tebena sang nyurubida sami kalanipun. Ingkang saaturan malih warga masyarakat Dusun Kajuran anggenipun syukuran bersih desa sepindah nggih ngawur dhateng sanak danyang sonya luri sanak danyang jagat wungkung sanak danyang jagat kang engkul kang sinebut Ismaya Noyan toko manang munung duga sampun mawis Santo Pedro niki lurah Semar Kabudayan kesamar warga kawula ing tanah Jawi khususan warga masyarakat Dusun Kajuran nyuwun kawilujenganipun rinten kelawan dalu dipun paring nata bena saking sambi kalanipun. Ingkang saaturan malih warga masyarakat Dusun Kajuran anggenipun ruwatan bersih desa nyuwun dayaning gesang kan sinebut hawa bumi banyu geni angin surya candra kartika mugi tansah ngayomana rinten kelawan dalunipun. Ingkang saaturan malih warga masyarakat Dusun Kajuran inggihipun ruwatan bersih desa nggih ngawur dhateng cahyaning gesang
kang wonten ing tanah abrit rupinipun, ingkang wonten kuning lan kuning rupinipun, ingkang wonten kidul biru rupinipun, ingkang wonten lar ijem rupinipun, ingkang wonten nginggil petak rupinipun, ingkang wonten madya abu-abu rupinipun, ingkang wonten ngandhap cemeng rupinipun. Yen mungkin daya ana kawilujenganipun masyarakat warga dusun Kajaran kan sami ruwatan bersih desa. Ingkang saturan malih warga masyarakat dusun Kajaran kan ruwatan bersih desa nyuwun pangayomipun panceripun urip. Kang sinebut ananipun, wujudipun, pangrungunipun, pandulunipun, panggondonipun, pangucapipun, pangrasanipun. Mugi tansahipun paringono kawilujenganipun rinten kelawan dalunipun. Ingkang saturan malih masyarakat warga dusun Kajaran nggih meruwatan bersih desa nggih nyuwun kawilujenganipun pangayomanipun gesang kang sinebut sukma purba sukma wasisa sukma ngumbara sukma linuwih sukma adi sukma sejati lan sukma langgengipun mugi dayanana kawilujenganipun rinten kelawan dalunipun. Ingkang saturan malih masyarakat warga dusun Kajaran nggih pun ruwatan bersih desa nggih nyuwun pra pangayomanipun gesang malih kang sinebut datalah siralah sifatalah wujudalah pangalalah kaalah gaibalah mugi tansah nglindhungana ngemulana mayungana warga masyarakat dusun Kajaran rinten kelawan dalunipun. Ingkang saaturan malih warga masyarakat dusun Kajaran anggenipun wilujengan ruwatan bersih desa nggih ngruwataken prabotipun urip kang sinebut ulu kulit daging otot darah balung lan sumsum ulu kang kadadosaken saking angin kang paripurba mesti sang Gusti Sang Hyang Kilir nggih kaya mana dening Sang Hyang Sami Rana. Kulit kang kadadosaken saking sari-sari ning bumi kang paring purba mesti sang Gusti Ibu Pertiwi nggih kaya mana dening Ibu Pertiwi. Daging kang kadadosaken saking mega mendung kang paring purba mesti Sang Hyang Bathara Awan nggih kaya mana Sang Hyang Bathara Awan. Otot kang kadadosaken saking yang ketak artika palintangan kang paripurba mesisa Sang Hyang Harta itu dikaya menedani Sang Hyang Harta itu. Darah kang kadadosaken saking doyane adem lan panas kang paripurba mesisa Gusti Sang Hyang Bathara Surya dikaya menedani Sang Hyang Bathara Surya. Balung kang kadadosaken saking tirta kang paripurba mesisa Gusti Sang Hyang Hananta Buga dikaya menedani Sang Hyang Hananta Buga. Sungsum kang kadadosaken saking Sang Hyang Panglimunan kang paring purba mesisa Gusti Kang Maha Kuwasa nggih kaya mana dening Sang Hyang Kang Maha Kuwasa. Nggih sedaya ruwatan bersih desa masyarakat dusun Kajaran nggih nyuwun kawilujenganipun rinten kelawan dalunipun. Ingkang saaturan malih masyarakat warga dusun Kajaran nggih pun wilujengan nggih ngruwataken babakan bawa songo wali wolu songo dinari. Yih mugia nyai among kaki among badan among kamung badan juara ganipun masyarakat warga dusun Kajaran sedaya pun tansah ngayo mono rinten kelawan dalunipun. Yih dulur ketik kang tanpa wangunan celak kang tanpa sesinggolan kasih nebut alu amah amarah sufiah lan mutmainah pun janggungo kali lujinganipun rinten kelawan dalunipun. Ingkang saaturan malih warga masyarakat dusun Kajaran ganipun ruwatan bersih desa dipun petri wonten ing sak kathahipun ambengan. Ingkang sepindah nggih menika wontenipun bubur pekak lan bubur abrit nggih ngawri dhateng Bapak Adam Ibu Kawa Bapak Surya Ibu Rembulan Bapak Rina Ibu Latri Bapak Kuwasa Ibu Pertiwi lintas Samsul lan Samsing yang Kartika yang Hilir Sang Hyang Panglimunan. Nggih mugi tansah dayana kawilujenganipun masyarakat warga dusun Kajaran sedayanipun rinten kelawan dalunipun. Ingkang saaturan malih masyarakat warga dusun Kajaran nggihipun syukuran dipun petri wontenipun jenang Sengkala nggih ngawruwi di Sengkala Candra Sengkala Sengkala ingkang dereng dumugi tansah dipun tinolak dening Gusti Allah Taala Sengkala ingkang sampun dumugi tansah dipun petiro dening Gusti Allah Taala maringono cahya nur cahya kawilujenganipun masyarakat warga dusun Kajaran sedayanipun. Ingkang saturan malih warga masyarakat dusun Kajaran ingkang nyuwun wilujeng syukuran ruwatan bersih desa boten kasepen ngawri wontenipun dinten pitu pekanan gangsal sasi kali welas wuku tiga dasa taun wolu widu sekawan kalenggah wonten widu hadi widu tutoro widu sengoro widu sangkaya ngasak meka lenggah wonten dinten Senen Pon tebih dipun rantau celak dipun wilujengi nggih milujengi sedayanipun masyarakat warga dusun Kajaran sedayanipun nyuwun dipun paringa kasembadan sedaya panuwunanipun. Ingkang saaturan malih masyarakat warga dusun Kajaran sedayanipun anggenipun wilujengan mas ruwatan bersih desa yang ngari wantanipun kebelah sekawan gangsal pancur kan jumlah badan juara banipun warga masyarakat dusun Kajaran sedayanipun. Ingkang wonten etan ngawri sang Prabu Tunggul Wulu kang kraton di jagad gaib wonten jagad kang etan ingkang wonten kidul ngawri Kanjeng Ratu Mas Kanjeng Ratu Retno Suwido Kanjeng Ratu Kidul kang kraton di jagad gaib wonten kidul ingkang wonten kilen ngawri sang Prabu Betul Kecaya kang kraton di jagad gaib wonten kilen ingkang wonten lar ngawri sang Hyang Kilir kang kraton di jagad gaib wonten lar
ampun ngantos bujak sing ora kanan kang maujud mapan palenggan kon piyambak-piyambak nyuturung kawin dijenganipun rindan kelawan dalunipun dengan saturan masyarakat warga dusun Kajurang nggih mesyukuran ruatan bersih dusun nyuwun kawin dijenganipun ingkang sami mbangkoning saluning gedrian nggih sedaya dipun paring ana rahayu wilujeng salebeting griya rahayu wilujeng sak jabaning griya rahayu wilujeng sak karang kurung sak siram pantuh pun sak banjar pekarang sak karang kidrinipun sedaya dipun paring rahayu wilujeng salami-laminipun kang saturan malih masyarakat warga dusun Kajurang anggenipun wilujengan dipun ruwatna saking dayane sangare dinten sangare sasi sangare taun sangare windu sangare jaman dipun ruwatna saking naas dipun ruwatna saking majekan dipun ruwatna saking gancaran taun dipun ruwatna saking kinarpa taun dipun ruwatna saking wase wuku tali wangke sampar wangke ringgel jalma nuju pati sakwinae wonten lampahipun garu kang lumaku mugi sedaya dipun paring ana medal saking selaning garu pinaring ana dados wiji kang sejati teguh dipun rahayu wilujeng salami laminipun ingkang saturan malih masyarakat warga dusun Kajurang nggenipun ruwatan bersih desa nyuwun kawilujenganipun anggenipun petren-petren sepindah dipun petri wontenipun keleman yang mujudakan ngawir datang poro wiku, poro resi, poro begawan, poro wali, poro empu, poro pandito, poro sarjana, swajana, budi kang suci bukit tansa dipun paring rahayu wilujeng sedayanipun ngang saturan malih hangganipun peteran-teran dipun wontenipun umpeng kuat sekul golong yih mujudakan bukit tansa masyarakat warga desin Kajurang sedayanipun penerik ngono tetap naimanipun menengah sak ciptanipun paringan kesembadan panyuranipun dipun paringan kuat lahir lan batinipun benaringono gumolong gumiliko rezekinipun gumolong gumiliko persatuanipun ingkang satu namanya dipun petri wontenipun tak jenang dipun petri wontenipun jenang sengkolo jenang katul abiramen sak penunggalanipun kangge mujutapun ngambut dari ngawuris dateng sedoyonipun sanak danya ngalimpat ngalimpat kang sang-sang jabani wujud sepanem jalur setri karikso wonten ratah dusun Kajurang sedayanipun ih mudikan tami kanti ikhlasipun penggalih samin dendungo nenwun dateng asanpun gusti kang mau kuasa mungkitan sasamil dipun pinaringono rahayu sedayanipun ingkang saturan malih masyarakat warga dusun Kajurang sedayanipun anggenipun ruwatan bersih desa dipun wontenipun pisang ayu jambe wangen sak penunggalanipun nggih gondo arum sari arum mugi ngarumno andayana kawilujenganipun pun masyarakat warga dusun Kajurang sedayanipun ingkang saturan malih masyarakat warga dusun Kajurang sedayanipun anggenipun ruwatan bersih desa nggih ngawri dhateng kang cikal bakal dusun Kajurang nggih kasinipun Mbah Syekh Blablu nggih mugiya Mbah Syekh Blablu kawi kang tetenger Mbah Gendhil mugiya sedaya masyarakat dusun Kajurang anggenipun sami ndongaaken mugiya tansah Gusti Allah Taala maring ana pengayoman katen remen wilujeng wonten alam dajatinipun ingkang saturan malih masyarakat warga dusun Kajurang sedayanipun anggenipun wilujengan syukuran ruwatan bersih desa nggih nyuwun kawilujenganipun ndongaaken dhateng para arwah leluhuripun sedayane luhur ingkang kinurmatan saha leluhur ingkang boten kinurmatan ingkang karuwat saha ingkang boten karuwat saking jaler lan saking pawestri sedaya mugi Gusti Kang Maha Kuwasa tansah maringana pepadhang pengayoman katentreman wonten alam dajatinipun kanthi barokah Kanjeng Rasulipun pinaringana papan palenggan ingkang sekeca wonten alam dajatinipun lenggah dhateng ayat kursinipun kanthi dipun siksani dereng sedaya kang sami ndongaaken sedayanipun ngasa aturan malih masyarakat warga dusun Kajurang anggenipun wilujengan ruwatan bersih desa dipun wilujeng wontenipun bujeng brok kangge ngracut sedaya nambengan ingkang sampun dipun sumadhiaken mugi kanthi surat lan ikhlasipun masyarakat warga dusun Kajurang sedayanipun anggenipun syukuran kanthi suradira jayaning rat kabrasta kalebura dening darmaning pangastuti pinanggihna jaya jaya wijayanti tugu timbul kalestir ing sami kala Al-Fatihah. Monggo ditambahi donga ilir-ilir kajenge sedaya dipun paring padhang pikiripun nggih. Nggih, kanthi donga ilir-ilir wonten gegayutanipun kalian dawet rujak legi nggih ngruwataken dhateng dayane kala sriwet kala bruwet sing wonten-wonten dusun Kajurang sedayanipun. Samio karuat sedaya ampun ngalih dados pambengipun
anggenipun gesangipun warga masyarakat dusun Kajuran. Lir ilir tanduri wisumilir tak ijo royo tak sengguh kemanten anyar cah angon penek no bimbing kuwi lunyu penek no kanggo basuh dodo tiro kumintir bedaing pinggir benda mono jumatono kanggo sego mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah. Mekaten bapak ibu-ibu ruwatan berdikisa ingkang kawedaraken dening Rama Yai Warijo Sebojang. Mugi-mugi kanthi ruwatan bersih desa leres-leres beto masyarakat dusun Kajoran umumipun warga masyarakat desa Bogem leres-leres dipun dadosaken warga masyarakat ingkang rukun ingkang kompak masyarakat ingkang adem ayem masyarakat ingkang toto titi tentrem gemah loh jinawi masyarakat ingkang baldatun thayyibatun warobatun ghafur Allahumma amin. Lengkap adik acara ingkang selajengipun menika warsan doa ingkang badhe dipun